Tentreme urip nalika iso ngaji lan nyambut gawe halal. Senadyan rejeki sithik nerima pandum saka Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i nate maringi pitutur kebecikan, wasiat, kesaenan kagem awake dhewe. Imam Syafi'i ngendika tasabbar ala murril jafai min muallimin. Sabaro sira nalika nemoni tindak tanduk sing kurang becik saka gurumu, saka Pak Ustadz, saka Pak Kiai, saka Pak Guru ngaji. Fa inna bala ilmi fi nafaratihi, sebab menungso iku ora bakal nemoni ilmu, ora bakal iso nggayuh entuk ngelmu nak dheweke melayu saka gurune. Wa man lam yadzuq murra ta'allumi sa'atan tajarra'a dhullal jahli tul hayatihi. Lan sapa wonge urung tau ngrasake paite ngaji, paite meguru, kaya ngapa rekasane ngangsu kawruh agama, urung tau ngrasake, dheweke bakal dadi wong sing bodho selawase urip. Wa man fatahu ta'limu waqta syababihi fakabbir alaihi arba'an liwafatihi. Nek ana wong lanang enom, wong wadon enom sing ora ngaji iku ditakbirke ping 4. Maknane para ulama dawuh nek eneng wong nom-noman kok ora gelem ngaji iku luwih becik mati wae. Wa dzatul fata wallahi bil ilmi wattuqa. Lan derajate wong enom iku mapan ana nggon ngelmu agama, mapan ana nggon ketakwaane. Fa idza lam yakuna la i'tibara li dzatihi. Nek eneng wong enom kok ora duwe ngelmu agama, eneng wong enom kok ora duwe ketakwaan, iku nom-noman sing ora duweni harga diri, mboten duweni kamulyan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Tetap semangat ngaji terus ngantos dumugi telas jatah yuswa, telas jatah umur. Wallahu taala alam bisawab.